Niki audien iki ben padha ngerti. Nggih. Niki saire kok beda karo Pancen kula damel jenaka, Mas. berarti sampean mengubah sair nggih. Mboten. Nalika semanten kula lak nate nggih ngamen wonten Tirta Nadi. Tahun 98 kula nu ngamen teng terminal mriko. Nggih. Ngantos tahun 99 nginjak 2000. Kula lagu niki lak mboten seberapa orang pirsa. Kula niki kula dudah melih nalika kula sing ngamen lagune Mas Kempot nggih ngeten niki almarhum. Jadi sebelum stasiun balapan sing asli anu niku sing iya ini yang dibuat ngamen. pripun niku Mas? Neng stasiun balapan pamit lunga mumung saawan kok malah keluyuran lali mulih ke Blandang doro keplean tegese apa? Apa doro keplean? Wong sing saiki biasane sok lunga pamit ning luar negeri sok kala mulih-mulih wis nggawa katut keplean tegese ketut wong liya. Wow, ngono. Ya termasuk kaya Pak Basuki niki pun bantu pelancarane wong-wong sing ditinggal bojone tur ora iso kulaan beras. Iya. Ngomong karo Pak Basuki didumi beras ki mak ya pas. Domong iki. Wah, ya iki kok kaya ngeten blobone cobi. Nggih, pancen rumangsa len dembulur karo warga masyarakat Taming kok, Mas. Alhamdulillah, alhamdulillah puji syukur barokah Mas. Nggih. Pun dene Pak Hadi kalian Bu Yati dalu niki sedekah lillah. Angen-angen nalika kula kepanggih wonten pengaosan wingking menika jer salaman kalih kula leh ngomong namung setunggal utapan. Pripun? Kula pengin nanggap jeng nek kagungan kersa. Kasembadan kelakone, kasembadan ridalan hidayahe dalu niki ngrawuhi panjenengan sik njangkepi kula kalih Mas Jokludu. Alhamdulillah niku mergo duweni jiwa pejuang seni. Mula wong ki yen duwe angen-angen, duwe gegayuhan, duwe cita-cita, aja sok dindek-ndeki, aja sok didedeni karo awake dhewe. Nggih. Kita yang melakukan, Tuhan yang merestui. Nggih, menentukan. Nggih. Ya. Niki Pak Hadi kali Bu Yati ya. Pak Hadi. Pak Hadi. Niki kula wau tenan Mas. Ora iso ninggalke rasa bengi niki kula kali keluarga besar Pak Hadi. Nggih, ngatur nggih Mas. Nggih. Ya. Mae Pak Hadi, mae Bu Yati. Bu Suting. Bu Sutingah. Sutingah. Bu Sutingah. Masyaallah ning ngambungi aku ora diculne. Yo, ya ampun aku. Sampean sing ngambungi sinten? Bu Sutingah. Lah aku sing ngambungi Maros. Maros to sik Maros iki sing gawe apa kuwi sing gawe? Sing gawe niki lho, sing gawe sajen. Oh sik mapik no. Lah timbang Bu Sutingah. Piye? Ambung aku suwi PPO toke. Kancane yo mumet to jan. Aku ki tenan lho Lang, aku ki bojoku ki mbiyen almarhum Pak Setu ki sing garap sawah Tegale bengkoke mbahmu Mbah Murdi. Nggih. Marus ki mbiyen ngonton. Niku nggih. Alhamdulillah. Jenengan nek ngoten niku jengjing melih. Makrus niku nggih berbakti kalih Mbah Murdi. Nggih. Jenengan turun tumurun. Nggih. Apike Mbah Murdi kalih wong-wong niku nggih njanteruske apike jenengan kalih wong-wong niku. Amin. Kula ngeten iki bengi nek ditimbali Pak Adi niku ngiras-ngirus ngibadah. Amin. Awake dhewe niku ngibadahe lewat budaya. Iya. Kae to Mas. Nggih. Kuwi kok muweneng to Mas. Rumah saku mbok melu selo-selo omong. Mboten sah dikon omong. Dagelan ki nek omonge akeh mesti bayarane ya akeh. Oh iya. Nek dagelan omongane sithik bayarane ya sithik. Oh menyesuaikan. Saya nek gak gelem ngomong kuwi dudu dagelan ning wong gendeng. Wong padha-padha munggahe kok mek meneng nyekel mik. Miki rasa mbok kek kono. Aku ngerti nek tekmu sakmono. Kok mbok kek kono ya ngopo ngono lho kok iso. Iya. Iram niki dalu lak suwan Pak Adi Bu Yati. Bu Yanti nginggahke palakrama Keng Putra. Dalu niki boyo ngapa awake dhewe melu urun melu donga. Kepiye-piye iki awake dhewe iki jenenge seniman gelar budaya lak yo nyenengke para tangga lan keluarga. Kudu ki nyapa kok meng guyu iki. Aja guyu wae. Kok ya padha wae lho. Situ bocah omong ora? Ya tak jak omong. Lek ora bocah omong aku tak mudune lho. Ya ampun to wong ya sampeyan ki ndereke Mas Eko. Mas Eko ki lek kangen sampean kok. Mosok kok dagelan kok mutung arep mudun. Ndereke yo ndereke tapi lek lu sawakmu omong terus. Saku mbok kon mbok wae selo-selo sing piye aku. Ya selo-selane selakangan ki kowe kudu ngeboni. Kok lek aku nyelani omonganmu kok dikira etika attitude kurang bagus. Ayo sampean pengen tanggoke to. Ngomong to. Ayo mbok ngomong. Nah ngono lek wis. Ti
adikku cah bagus, pun kakang tak ya pengen melu omong urun rembug. Oke. Ngono lho. Dadi ora kok kowe meneng wae njur ngene wae. Wah, pasif kok ora produk. Ya enggak lah ya, paling aku ya njogo attitude lah. Nyelan-nyelani omonganmu wah, aku dikira aku kakek ngomong. Malah sing kok kan ngomong cangkemmu. Lah kowe sarepe ngomong ya mbok anu, kono ndang ngomong. Ngono, tak wae berkap coklat yang malah kaya lemper iki sampean wae iki Mas Didik nggih. Wah niki kula goleke to Mas. Aduh. Oh iya. Sampeyan iki nek ra seneng mbok omong to Le. Ora nek wong mlaku terus mbok tanjak sikilku. Wedok. Kita ya ganteng tapi matane rusak. Iki sampean wis ketemu karo Pak Adi to? Pun. Niat hajate Pak Adi napa? Mantenan, Pak. Iya. Sing dimantenke anake. Iya. Ning ngadeg sing jejeg to, tangane aja senden kene. Kowe iki senom kaya wedi stroke ya to kowe iki. Ngadeg iki jejeg ngomong gagah. Satriya kok abdi dalem. Wah, dodone ning ngarep, Bang. Wah, panjen seragame ngono, malah kaya gagah. Nah, ngaturaken kunjuk sungkem bekti dumateng panjenengan Koko Prabu. Ngaturaken sembah mugi kunjuk karo mlaku salangkah. Nah, malah kaya wong anyang-anyangan. Iya Pak Eko. Ketemu Pak Adi. Sampun. Kagungan kersa. Nggih. Kemantenan. Nduk Eki karo Mas Luki. Lah, ngene. Mas Luki iki biyen ketemu iki 2 tahun yang lalu. Lah ngapa? Sakwise Mbak Eki ya. Mbak Eki ya. Mbak Eki arep nyambut gawe ning Korea. Kok sampean ngertos? Diceritani karo Pak Adi. Tak kira ki nek wis kanca komunikasi. Ora mungkin to. Aku ngerti secara penjelasan salah satu bentuk privasi to. Privasi. Cocoknya. Ya ting aku nek omong ngono. Mbok ngomong biasa wae ngono lho. Rahasia keluarga. Lah, Mbak Eki karo Mas Luki iki bilang, iya toh? Bener ya Pak ya? Bener, Mbak Eki. Mas Luki iki wong Jambi. Dadi mau-maune iki padha-padha arep nyambut gene Korea sebagai pahlawan Dewisan Negara, tapi sakwise Pak Adi ndawuhke Mas Luki karo Mbak Eki iki yen iso aja nyambutke ning Korea. Mergo Pak Hadi wis nyepane usaha UMKM untuk bisa mengangkat perekonomian dalam keluarga. Arep kepiye Mas Eki itu Mas Luki. Bojone jenenge Mbak Eki. Sing lanang Mas Luki. Mas Luki iki wis disiapne usaha nanti untuk bisa mencukupi dalam hidup berumah tangga. Pak Adi nyiapne. Apa Mas? Somben Mas Luki yen wis gelem manggon ning kene ora gelem mulih ning Jambi, iki dikene usaha somben dadi ngedekne kripik sukun. Menika sampun cepatne kare Pak Adi. Menika somben menika dadi UMKM nanti bisa. Kok sak cethuwe, Mas. Nah, iki kemarin sukun matamu lho kowe. Iki bagian iki ora ono sambung cenenge karo sukun kae. Lah tak kira kene Pak Adi tenanan sukses nyepake mulyake putrane. Lah kok kripik sukun, ambok kripik matamu kuwi. Loh, sukun ki aja delok sukune lho. Ayo sapa wong kae mbok etut-etutke. Sukun ki yen mbok nun sewu lho, lek gandul-gandul kaya ngene. Ngapa ora gandul-gandul tekmu ae? Ora mate lek gandul-gandul ngene iki, kita bagaimana cara kita bisa memanfaatkan sukun ki ben regane larang. Dan Pak Adi ini sudah mempunyai resep utawa riset utawa konsep yang istimewa. Penelitiannya apik, Pak. Jadi sukun ki mben Mas Luki rasa mulih ning Jambi. Terus endi Mas Luki? Iya. Lah kae lho wong jebret-jebret nang sampean. Sampean ben dodol sukun. Sukun ki diketoki aja didol ning pasar, tapi dikemas ning plastik, dilebokne ning gone mini kampret. Mini market. Mini. Astagfirullah. Itu market. Sampeyan ki saya suwe saya batet. Ning gone pinggir dalan lho. Iki jenenge Indo ngapret. Indo cawet. Iya, dikemas. Indo market. Dikemas, ditadai plastik sing apik. Nah, insyaallah sukun ki sing maune ning pasar regane 500, lek wis mlebu ning gone supermarket kuwi besok regane iso dadi 7.500. Sukun kuwi. Sukun Mas. Kuwi apa wis dipraktek nih Mas? Sudah Pak. Sampean? Sampun.
sukun. Sukun niki mulai Pak. Niki cerita. Cerita. Dadi nggih kula niku Blitar Blimbing, Pak. Blimbing. Blimbing Blitar menika regane mau niki sekilo mung 3.000. Tapi setelah Blimbing menika kula jus, kula adahi botol, kula dekek ning ngene supermarket. Iki sak botol menika ora ngentekne sekilo. Niki iso payu 8.500. Jus Blimbing. Jus Blimbing. Pokoke anggere diadahi plastik regane larang. Lho niku tenanan, Pak. Contoh mawon sing rada penak mawon tempe. Tempe iki regane piro to ning pasar? Sak iris ki sok mek 2.000 3.000. Iya. Tapi lek mbok irisi tipis-tipis, mbok goreng garing, mbok adahi plastik, mlebu ning gone minimarket regane ya larang. Sing penting diadahi plastik, Pak. Sampean lek ngene sampean beras piro regane? Beras nggih kula niku ndelok-ndelok Pak, berase napa? Ya sing lumayan. Sing lumayan menika koi, Pak. Mentik wangi kalah. Mentik wangi kalah karo koi. Lele Sik murah teh payu. Piro saiki, Mas? Lek iki lele iki tak pangan kok matil cangkemku. Maksudnya merek beras ki lho. Merek beras, Raja Lele. Wis merek 17.000, 20.000. Kok larang men to, Mas? Beras jenengan pinten? Lho, mek 5.000 kok. Kok murah men? Beras kencur. Jaluk sekilo Nggih apa? Nggo mbok iceng kali sampean. Mbok cangkem lho. Kacang lewu ya. Beras gonmu piro? Beras gonmu 17.000. Klarangan kuwi. Gonmu piro? 17.000 20.000. Wah, klarangan. Piro? Budi lho ra bayar. Lah duwe Basuki mau. Ambemu ya. Wah, niki dalu lak non kene lho, Bos. Sukun kok wonten gandeng cenengipun kalian Sukun menika saka tembung syukur lan rukun. Wah, sukun. Syukur. Dadi Pak Hadi mujudke syukur marang Gusti kamulbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala iso ndhapke putra lan putrine. Muga-muga sing didhapke sing dirabekne antarane Mas Luki karo Mbak iki muga-muga dadi temanten sing rukun. Dadi syukur menika aja didelok saka tandurane saka uwohe, tapi salah satu bentuk arti dari syukur menika syukur lan sukun. Syukur lan rukun ya. Syukur lan rukun. Sing syukur Pak Hadi, sing rukun temanten kekarone. Dadi manten ki enek loro ya? Enek loro, enek anyar, enek lawas, Pak. Seto. Manten ki ya enek anyar, enek lawas. Enek anyar, enek lawas. Sing biyen awake dhewe ngomong penyakit, saiki mu manten. Manten ki enek anyar, enek lawas. Nek sing anyar ki sayang. Nek sing lawas pake. Oh. Lek sing anyar ki lho sayang. Mau ngapain kamu? Arepe nyapo. Tapi lek wis lawas, pake arep ning ndi? Oh iya. Jadi semakin menginjak usia itu perbedaan kata sudah beda. Ngono. Jadi perlu tutor-tutor. Nggih lho, Pak. Lah sing dikandani berarti kaya anyar ya lawas. Lek iki sing saudarane anyar ya neneh. Sapa? Anyar ki ngati-ngati. Lek lawas matane. Kok sapa no? Lek anyar ki lek apa pasangane ade iki paribasane kesandung. Iki mesti hati-hati to, Dik. Sampeyan biyen ya ngono. Ya ngono. Bojomu kesandung. Si anyar lo hati-hati, Nduk. Biyen kowe ndek bojo wis enek sikile ya. Enek, papat sikil meja. Nyelendar raimu. Ya loro. Takoni kok. Berarti lek sing anyar ki hati-hati. Hati-hati. Lek wis lawas matane. Umpamane. Lho iya lho, lek wis lawas kesandung, si anyar ya. Iki kesandung plek. Si anyar mlaku sandung. Wis mau tak cicilmu. Hati-hati ya. Wah iya. Nggih Mas Kluduk. Lek mlaku ya hati-hati mergo iki dalane rada peteng. Matur nuwun sampean kok perhatian banget karo aku to, Mas. Lah piye awakmu ya bojoku. Aku iki jane wis suwi lho nek ngesir sampean iki kaya-kaya iki kepengin ndang mbok rapi. Nyatane saiki wis rapi to. Mbok ya paling ora kasih senyuman, kasih kecupan to, Mas. Masa jaluk kecupan. Ya paling tidak kan suami istri itu harus harmonis dong. Oke. Kamu kecup tenan iki lho. Kok aku haus kok. Kuwi lek anyar. Lah kuwi anyar, Pak. Lawas. Lho ngoten niku, Pak. Pamane aku mlaku, aku mlaku karo sampean. Aku celuken pamane. Celuken. Dik ngono lho. Dik. Nah, Dik ngono. Dik. Terus kokon napa rene Dik ngono. Rene Dik. Dalem Mas. Aduh yo. Terus anyar lawas. Anyar. Hati-hati dong sayang. Makasih ya. Kalau jalan tuh dilihat dong. Kamu kok perhatian banget. Kok apamu enak? Kok
Gledek iki bumbu. Gale-gale kecing itu. Pancen tak gledek iki. Kuwi nek anyar ya. Wes. Aku sampe timbali. Ndik sini. Waduh, dawuh Mas. Matane mbok diwasi ya. Lho ngono kuwi. Matane piye? Iya, mbok diwasi. Dadi yen iso manten anyar karo lawas iki aja dibedak-bedakne. Betul. Senajan to anyar nganti besok lawas, kowe tetap menanamkan jiwa rasa sayang antara satu dengan yang lain. Malah lek perlu sing ditutur iki manten lawas. Lho iya lho Pak. Nggih. Mergo manten anyar ki paribasane wong sik seneng-senenge mbok tuturana kaya ngopo ki dirungokne kuping kitengen, ditokne kuping kiwa. Ning contonen bapakmu le, sapa jenenge iki? Luki karo Eki. Contonen bapakmu. Pak Adi. Pak Adi karo Bu Sri. Bu Yanti. Bu Yanti. Oh iya Sri bojomu ya lali. Sri bojoku. Bu Yanti. Contonen Pak Adi karo Bu Yanti. Dadi contonen bapak ibumu lek rukun, muga-muga somben sampean bisa awet kaya Pak Adi karo Bu Yanti. Mulai apa Bu Yanti karo Bu Adi? Karo Pak Adi. Karo Pak Adi gaweke sampean sing kaya mangkene konsepe kejawen. Karepe apa ngono lho? Kejawen biyen Luki wong Jambi mbok menawa budaya tradisinya orang gawe kaya mangkene. Iki tak tuturi, Pak. Nggih. Ular-ular. Dicampur kate bahasa Indonesia ndak apa-apa Jambi kok. Ini Luki. Ini keluarga Jambi juga hadir kok. Nggih. Luki, biar kamu paham, Biar kamu tahu, biar kamu detail bahwa kenapa kamu diberi pakaian tradisional. Nah, itu harus memahami. Ini bukan sembarang pakaian. Tapi ini ada arti tersendiri untuk kamu membina rumah tangga. Suatu contoh, Mas. Suatu contoh apa? Kenapa Mas Luki tadi ditemukan menjadi mempelai atau temanten dikasih busana kejawen? Iya. Pakai Blangkon. Blangkon kamu sebagai suami kalau sudah membina rumah tangga pikiranmu kudu gamblang ora usah dadak dikongkon. Pikirannya harus ndak usah disuruh. Rasa dikongkon ora usah disuruh. Jadi sebagai prinsip rumah tangga yen wis duwe bojo kudu berusaha untuk menyukupi apa yang menjadi kebutuhan keluarga. Oh iya. Ya. Ngangge beskap. Beskap ki besarkan hatimu yen wis nikah kudu duwe jiwa kapok utawa rasa kapok. Kok iso kapok? Kapok dadi manten sepisan aja bebalini neh. Oh iya. Seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten kowe kudu seneng ning aja seneng dadi manten. Iya, sepisan dadi. Ya, terus apa maneh Mas? Itu kalau beskap. Lho, lan jenengan ora apale piye? Ngandhape beskap enten stagen. Tagen apa jare? Centing. Iya. Centing. Iya. Apa ini pakai centing? Aku ora mau ngomong iki, Pak. Centing. Ah itu. Centing. Centing. Iya. Ya, krek ora apa-apane mau. Itu. Cen ki saka tembung jendela rumah tangga itu harus kamu bukakan, itu sangat penting. Betul. Ya. Menanamkan hubungan yang gabah, yang harmonis dan bahagia. Nah, ting itu apa? Penting. Lah ya. Jendela itu adalah penting. Jendela rumah tangga itu penting. Oh, iya. Nah, ini centing pasti ada sabuk. Sabuk ki insapo yen kowe bakal bubuk. Oh iya. Nek wis turu aja mengingat masa lalu. Sabuk iki mau lek basa Jawane epek, enak epeke. Epek ki ekonomi, iki ekonomi pek. Epek ki ekonomi, yen golek ekonomi aja duwe utawa aja ngomong kowe capek. Oh iya. Tegese harus berusaha, budidaya. Nggih. Full Strong full. Sing keri Jarik ki wong loro kudu belajar aja sampai lirak-lirik. Cintailah istrimu. Jangan sampai mencintai orang lain. Ibaratnya kalau kamu sudah membina rumah tangga, di luar ada wanita cantik, kamu jangan mata keranjang bahwa saja kamu harus mempunyai prinsip tidak ada wanita yang cantik kecuali bojomu dewi. Ada blangkon, beskap, centing, sabuk, epek, jarik, lajeng ngandhapipun pakai selop. Selop ki sedikit waktu selakno untuk bilang I love you. Wah, asik. Sampeyan iso muni I love you karo bojomu apa ya ngono ya, Mas? I love you. Bojo kula non sewu, Pak. Kula niku rabi iki contoh, Pak. Ki mbok ki sumpah cita tenan. Bojomu iso muni I love you? Lho iya no. Ora iso ngrongos ngono lho. Iso lho. Wis tak kawat wingi.
wengi. Lho pirang Tak kawat nggih kawat bendrat. Lho. Yo ambles. Sambar bledek malah ning. Oh no. Dadi wong wedok ki non sewu, Pak. Wong wedok ki rasa maneka warna. Wong wedok itu yang dibutuhkan adalah rasa kasih sayang kita terhadap perhatian kita terhadap istri, Pak. Ya. Wes to. Wong wedok ki mbok bondo donya ning ra tau mbok tunggoni, ora tau kemesraan tidak pernah ada. Wong wedok mesti bakal ngalih, bakal kego karo wong lanang liya. Berarti wong wedok iki pilih ndak usah dibelanjani, sing penting ning omah sing kemesraan, Pak. Sing penting ning omah sing penting sing lanang ning omah. Ora usah dibelanjani ndak apa-apa. Ora apa-apa. Wah, berarti hebat wong wedok ngono iki. Ora usah dibelanjani, sing penting wong lanang ning omah ra apa-apa. Delok kuwi wong wedok kocluk lek ngono kuwi. Lah kowe iki jar kok ngajari ra iso nglakoni kok, Mas. Lah wong paling tidak ki sesuaikan dengan apa yang kita ucapkan. Iso gelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Ada pertanyaan pasti ada jawaban. Ya. Maka beliau Mas Luki sama Mbak Eki itu memang benar-benar dulu menjalin hubungan cinta itu berangkat dari medsos. Dari medsos. Dulu kenalnya dari Facebook, Mas. Facebook. Iya. Facebook. Iya. Dari Facebook. Karena ini belum mengenal dunia IT. Karo. Mas Luki sama Mbak Eki dulu kenalnya di Twitter. Kok iso? Komunikasi jarak jauh Tulungagung sama Jambi. Begitu ketemu mainannya Twitter. Apa itu Twitter? Apa sesuai dengan Mbak Eki sama Mas Luki. Apa? Begitu ketemu duduk di pelaminan, artinya tweet terus gemeter. Twitter terus gemeter. Iya. Bar Twitter. Habis Twitter terus mainan Facebook. Apa kuwi? Setelah menginjak di pernikahan bukan Twitter tapi mainannya Facebook. Facebook ya apa? Nanti setelah habis ini pikirannya fresh pasti ngajak bubuk. Iya, Facebook fresh terus ngajak bubuk. Nanti kalau setelah wayang kulit selesai itu selesai. Setelah wayang kulit kelingan wong mahku. Rasa arep entek nyambut lho Mas. Wong mahku kuwi enek asli ndak guyon iki. Sampun nggih cekal Sumatera ngen kula nyambut. Wah bila. Lho kaget lagi. Setelah Facebook mainannya bukan Facebook. Nanti Yahoo. Apa kuwi? Mulai jam 3 ke atas mainannya Yahoo. Mas Luki pasti dipanggil sama Mbak Eki. Ya sini dong. Ayo kita cepat-cepat. Iya. Karena apa? Hubungan biologis. Betul. Tapi kalau sudah itu jam 4 nanti mainannya bukaannya sudah Google. Loh, bukan Twitter. Bukan Facebook. Bukan Yahoo. Bukan. Apa kuwi? Google. Apa itu Google? Luar digoyang ngisor Google. Nanti sudah Wong loro dakon. Aja mbok seneni. Ayo Mas terus ya Mas. Ya Pak. Niki pundutan dari keluarga. Ya. Dari keluarga Jambi Mas. Oke. Ada yang minta mboten minta memang orang tua atau Pak Katno. Oh, Pak Katno Jambi. Bapaknya ya dari Kemanten Kakung. Mas Luki nggih. Ngersake Saping Gunung. Oke. Siap, Pak. Sama, Pak. Saping Gunung ya. Yo sare-sare Mas. Ya jaranan nih jaran. Puri Ratna sama Nia Aprilia. Puri sama Nia. Ngapa kok tak dikne loro pisan Mas? Sebab apa? Lho ben enten gandengane. Oke, Bos. Ya dadi ora rebutan ngeten iki lek digandengne dhewe-dhewe. Nggih. Ya niku cocok. Niki pun cocok nggih gandengane. Puri karo Mas Kluduk. Nggih. Ya Mia Aprilia sama Mas Didik. Sesuai dengan idaman milenial sekarang. Oh iso. Iya, kalau wanita tuh yang dicari yang gini-gini, Pak. Oh. Kalau kriteria wanita kalau batuknya itu agak luas.
itu ya bisa dijadikan bini. Oh, bini. Bisa dijadikan istri. Iya. Kalau wanita batuke luas, ombo. Kuwi yen duwe bojo iki, kuwi apik. Ahli ibadah. Sing ngomong sapa? Nyapa? Bojoku ibadate wong kate kok cengel. Lah kek kanker otak bojomu. Yo ora mungkin lho bojoku wis ra ndek otak. Iki yo parah nih iki. Amin lho urip. Nah, ada lagi Pak Iko. Apa? Kalau ada sosok wanita, kalau rambutnya gini, yang di depan tuh agak jabrut-jabrut. Itu bagus dijadikan istri, Pak. Karena apa? Sabar. Wanita itu kalau rambutnya ketel, itu berarti cara memanage perekonomian tuh kuat. Oh iya. Alis. Ada lagi Pak. Kalau ada wanita berkumis, ini dijadikan istri bagus. Sebagai wanita yang selalu bekti ngabdi kepada sosok suami. Berarti dia Bringos wong angger wedok bringosen mbok rapi-api mesti gekti karo wong lanang. Kucingnya mesti bekti ya, kucing. Ya Puri cadran untuk Mas Luduk. Wong wedok kaya Puri piye ngono? Iya, kaya aku piye. Saya yakin bahwasanya Puri itu enggak perlu mengutarakan kata-kata yang banyak. Alah. Bojomu nek ndek iki jak maling angel. Maling tresno ya angel. Ngono lho. Nek kok iso angel nyapa? Lah wong ndek iki biasane pikirane ndek kok. Tak sayang. Ngono iki lho Mas, jare aku pikiranku ndek. Tak kenal to. Pikiranmu ndek ra masalah, sementing dekmu dawa. Apa kuwi? Apa? Rambutnya iki lho, rambutnya dawa. Ini sih. Ayo, lho, kuwi nyapa to miarono iki? Pengen gandeng Mas Luduk kuwi ya? Ejal mic, Pak. Wong iki ya. Kasih pelayanan yang memuaskan ya, Dek. Ya. Iya. Lah. Ren. Kok kuasar tuh? Kamu kok sirik sama istriku ngapain sih? Kan lu udah punya bini sendiri, lu udah punya istri sendiri. Tapi kan gua ingin merasakan selimut tetangga. Wah, gue kepet mampus lo. Oh, jatah raimu. Ayo, sama sing dhisik. Kamu dulu ya, Be. Iya, Waduh, Kamu tahu nggak malam hari ini kenapa kelihatan rame? Kenapa? Biarpun malam hari ini rame, tapi hatiku sangat sepi sayang. Kenapa kok sepi, Karena kamu sayang? tidak bisa meramaikan cintaku. Alah. Sayang. Anjay sayang. Lah rupane kaya pil dadak sayang. Nyapong romantis yo ngene iki. Rupamu di Sumeji. untung iki kok sing wis dilakoni diomong. Aku lagi kuwi Aku iki. Aku ge ono lagi. Aku iki pengalaman lho. Aduh ya Allah. Enggak iki cerita iki, Pak. Sumpah iki cerita iki ora gawe-gawe aku. Aku yo pengen wong lanang, Pak. Iki bukan rahasia rumah tangga lah. Heeh. Tak cilik sithik to kene. Tak cerita. Aku tuku tisu magic. Tak ada kayak neng omah. Lah bojoku kan kalau aku ben ndak roh. Dadi bungkusnya iki tak buak, tapi kemasannya neng ngisor. Lah kok aku mangan lho, baru mangan sih. Aku bar malah kok kalau bojoku iki aku tak tinggal ning jeding. Kalau bojoku dibuka terus dienggo lap lambene. Lah kok petang menit aku tekok. Kamu tanduk gaber-gaber. Cangkemku kuandel ya, Mas. Kamu nyauri piye lek mu nyauri? Lha iki opo aku? Nggih tisu iki engko alergi kowe aku. Bocah. CGH yo ngono kuwi, Mas. Saya bojoku desa. Aku kelingan cetuk banji ning alun-alun yo ngono. Arep critane yo isin terlalu purno ndak penak. Ya coba lek aku roh kuwi aku. Enggak dilapi lah kok lambene sing. Ayo, sapa dhisik sing jenggleng? Ayo. Kamu ya, Dek. Coba. Kamu jangan ketawa toh. Kamu pasti bayang tisu magic. Urusin tuh suamimu. Istriku goblok. Istri, Mas. Lah ya aku ngandani iki lho, urusin suamimu. Ini toh. Ayo, ayo, Ayo kamu, Dek ya. Siapa dulu toh sana lo? Iya biar dulu. Saya? Kamu diem aja lah. Ya diem aku lan. Oh, karena omong cipok borok. Ayo. Wis sana. Aja mana sida apa ora iki? Tuh. Sama aku, enggak sama itu. Iya, Minta yang depan apa yang belakang? Kayak, Takono lo dhisik. Minta depan apa belakang? Iya.
Sayang, Dalam. kamu minta depan apa belakang? Saya nggak depan, nggak belakang, mintaku prasmanan. Oh, prasmanan. Apa itu? Apa kui? Buka dewe, tutup dewe. Ayo. Loro mang. Itu bukti cintaku kepadamu saya. Oh, iya. Tapi loro ya. Sakit, tapi dirasakan akan semakin lebih sakit. Dai. Kasar. Kamu sama saya ya. Iya, Ayang. Mamahmu gitu. Sampe ini nyapa kok rono? Aku ya pegel toh. Ya wes dene to aku iki. Dadak dipamer mbok eling nek mau dirangkuli nek sepingah. Mbok kipat-kipatne mbok adil nek sepingah ngrangkul mbok dirangkul nggih Mak ngono. Mbok kene mbok giyandeng rapet nek sepingah. Ndak kene kopi to. Ngono kuwi Mamahmu. Ora. Belas. Ora. Masih dopo ora to? Omon ae kuwi ke ganggu. kowe iki wis arek mapan angel ora. Anak gluduk nangis. Aduh lho Mas, sampeyan aja ngono malih keting karo aku. Ayo. Kuwi kok nek mak kowe tuh ayah rabin nek. Ponyo ya. Ayo. Resel kok. Baleni ya Mas ya. Lha piye lali ya. Ayo. Aku wis kalah 4-0 lho Mas. Ora. Ayo. Ayo. Saben bengi nyawa kona Sing muncul atau sing wedok to, Mas? Pancen sing tak gawe agresif variasi. Oh, variasi. Aku variasi. Wah, ngono to. Variasi nih coba. Iya. Tapi aku mek mapan terus bojoku sing Oh iya. Gaya baru. Iya. gaya baru itu kita. Cele. Gaya baru. Aduh sampai kalah nggih. Nggih. Yen mamaja hamung karo piye Mas? Loh, sing teko aku piye iki? Lah aku ya teko. Piye? Lah piye? Jos ora? Jos. Nah, Bojomu nek setrat. Woi lu nyapu berguyo nganti dangak-dangak. Bojomu jawabane simpel jos wis keterak TM kok. Apa wis Emergency. Ayo, Ayo. sampean ya Dik Tis. Ya. Sing rada ngalem titik. Tis apa? Tresnaku sundul langit. Iso. Iso. Kamu kalau lirik aku kayak ada tanda-tanda apa gitu? Tanda apa? Tanda benci ya? Ya tanda mencintai Oh dong. iya. kamu Kita kan kamu gak lirik ta? Enggak aku nyawang rono. Kok ngelirik? Oh, mripatmu rada kira. Ora yo. Kok ngelirik aku ya? Tiba Kira kok iso. Lirik rono tuh sampean tak lirik. sapa? Yo enak pokoke. Tenane. Ora. Ya cok lho.
Guyumu kaya cempe anakan. Ora wis tanggone dhewe ben tandang. Ngono. Guyu kaya Ngapa to, Mas? Lah wong saya di sini kok kamu lihat saya. Ya ganti komburi to, Mas. Oh. Variasi. Baru. Ganti kombur lah sing arep diwehne aku. Tak jotos raimu iku. Ah. Bangsane. Aku dari belakang ya. Iya. Coba. Aku gini ya. Iya. Ora apa. Kak itu. Yang aku cintai adalah mamahmu. Waduh. Sakit tresnane dek iki tukane legging kleru ukuran S. Kudune iki XL double telu kudune. Tukane S. Kok tungkane mandek ra gelem munggah. Kok tungkak ra gelem munggah. Kalau kayak kaos kaki. Ayo. Dari belakang ya, Dek. Iya. Drengennya. Ini gelungamu baru ya, Dek? Iya. Kok tinggi tok to, Dek? Iya toh, Mas. Biasanya tumo, ganti tinggi ya iki. Lah, ora coro to, Dek? Orno-orno. Enak itu. Ya. Mutong ya lo, sampean gol-gol sampean iki. Piye terusan ngene iki koso? Kowe iki berarti penanamamu ning anak kurang. Anakmu lho kowe gandeng karo wong wedok. Nesu lapor mama iki lho, Dlon. Anakku lore meneng ganteng lho. Loro lho meneng ganteng, gak tau brontak. Apa tak sauri wedi ya. Mergo wis klet karo bojono. Mergo wis klet karo bojono. Ngono, ayo Nduk, tak kletne Nduk. Gak wis lah. Penuh dengan rasa kok iso. Heeh, miyaki ra tek obah ning ngrosakne ngono saja iki. Sampeyan pernah ya? Iya. Jelok ngono ya. Piye? Ya, ngenekno. Oh iya. Ya, kok pas no ketekuk. Tadang ya. Nah, guys. Eto. Pop. Iki ngono keluarga pocongan. Lah wong ora imbang kok sampean iki. Culat-culit. Kudune kan ya bareng to, Mas. Ya kayak baru. Kayak baru. Ya ketoprak. Kok malah pocong. Ayo. Ya. Anone. Sik. Ayo. Anu, Aku ya. Adik udah minum belum, Adik? Adik udah minum. Ini minum. Kamu itu, ayo minum ini. Adik minum ini, bawa. Bawa ini loh satu aja, Adik. Nah, tak ambilkan. Tak ambilkan benar. Yo. Ini. Adik. Le, Nanti kuwi ngombeku kok malah kok usungi. iya toh. Lah wong kuwi jatah kok ngene Pak Adi Kok kok. malah teh jenengan toh? Lah tak kira rene sing duwe. Urung tau ombe panjenengan. Oh, Tak kira karo meneh sing dipik wenehi sapa to Mas? loh. Can delok. Iso candelok yo. Candelok matane iku gitu. Oh kena rupane ya kaya Budi ngono lho kaya. Wah, anak selamat tatim lho. Ayo. Selamat tatim yo.
Siti karo Mia sewepel kan. Ya, tak gendung-gendung ngono Mas. Ayo Mas. Tak tungtakne ndak ngene lho. Tak tungtak Mas. Wah, enak kaya ngene. Jajal, sing kono. Jajal ya. Lah sewengi mek nginang ini kok wong ditelek, Mas. Kanune kapur kok saka mana? Kakang. Aja nginang ini tok. Yo kayak ngene lah. Oh, kayak aku tok. Tak. Gila. Sarang sih. Bagong, enak ngono lho, Mas. Iya. Piye. Anak piye? Aja mek nginang ini tok ya. Ya. Tak lho. Piye kok lah? Mas. Piye? Piye apa ora iku mbuh gelungan. Kudune aku piye? Kok padha sampean ngono? Tapi rene no. Walah, ya sepurane wis ora apa-apa to gelungan. Kan yo tekku. Tekku apa? Gelungan wong iramu. Ayo, terus ke. Ya. Lah kowe mau ora kok urung pas kok ngono. Bagong ya. Ngomong kendak urip-uripan. Lah kok iki kagungane keng rayi kok. Kadung haus. Haus didelok to. Ngene. Mangsane. Ah, guyu. Kok lancang iso. Guyu Mbak Peng. Peng tak enek nih. Karo dene kosong ngawut ngono. Kadung haus. Iki nane adike, Pak. Lah lah. Contohnya apa, Pak? Contohnya sing halus piye ngono. Ora wani aku. Kok eram aku. Ngono ayo yang baik. Enggak usah kemana-kemana. Guyu. Guyu. Pangenek nih. Malah ngancam yo. Kamu yang landai-landai aja ya, yang. Iya, yang. Borot. Bangsamu aku nek kadung kereng yo ngono kuwi kok. Langsung mak. Tapi ajar kowe. Ayo. Panas. Cengkoknya agak yang melo gitu loh, Dek. Iya, ayang. Panas. Oh. Ya Kokor malam. bisa ya. Ya. Tak main. Iya. Panas. Gerakan ini ada gerakan
yang khusus spesial untuk kamu. Kita begini berdua. Begini. Iya Mas, kamu Mas. Jawabanmu piye Mas? Cimbreng kamu piye? Nenonen. Nah, lantak tungtian ngono ta kuwi? Iya. Ya jajal piye? Dadi wong ini ngono lho. Nah. Kok kaya kodhok. Nyambung. Monggo niki agemane. Guyumu kan. Lah nek aku lak penak ya to, Nduk. Gandes luwes lho, ngono. Ya. Ayo Ngono. Ayo. Ya. panas. Lah kok malah kaya lanang sampe nyapa kowe ngono kuwi. Kaya kuwi mau. Kudune iso Dipaleni neh. janji. Luwes. Piye Mas janjine tapi aja ngesel-ngesel. Oh. Masa ndur tok. Lah piye? Ndur tok masa? Dhuwur tok. Ya jane ya aja dhuwur tok. Ya. Panas udan Aling-aling caping gulung. Nah. Cek kopuri. Eh? Kamu dulu deh. Kamu dulu dari sini ya deh. Tolong dilihat ayang ya. Iya ayang. Ayo dipelajari Mas Ridiki lo. Hop. Oh. Mana ya? Ayo Mi. Ya. Ayo coba. Tak. Ya. Ayo Mi. Yo gimana? Tang. Ayo Mas. Tang. Oh, lah kowe koyo nyincing ne opo ngono. Ora iso kok Mas. Lah ya koyo ngono kuwi. Ayo sare-sare. Ya. Kowe lho bojone buklutuk lho. Ya. Ah. Oh. Ya. Oh. Nah, petrokok. Nah.
Dumateng Bapak Ibu sedayanipun, dalu menika wonten prahmen Riok Ponorogo. Sae napa sae? Sae napa sae? Mas Kluthuk Malik napa sampun? Malih. Malih Mas. Oh, loh. Ya. Awas. Yo. Oi. Sabar ya Mas, sabar. Malih lho Mas. Sing mirsani malih Pak Adi nyuwun malih. Mantene seneng mantene. Godhong apa iki? Godhong kamboja. Kok wae tera. Orang saat dengar meneh. Masa demit yo rasane pahit. Ayo terus ya Mbak. Mek karek ngene masa pahit. Ayo Bur. Ya Mami. Ya. Ono. Terus apa ki mau? Nadyan wadon sarta
Mas. Siap. Rek ayo rek. Laku nek kunjungan. Rek ayo rek. Angel apa Ririn? Tembangnya diduk Mas. Niki mau tembang sing saka gending pun diaturake ya ki saiki tembang sing lagi ngetren. Modern Pak nggih. Ya modern. Pon derek panjenengan. Mau Mbah Lurah Tawing wis nembang karo ibuke tembangnya apa mau, Nduk? Selendang biru. Tuh. Lintang Asmoro. Tentang Asmoro ya. Dan saiki awakmu berdua Sulastri, Lestari. Sulastri, Pak. Sulastri saiki melu nyindeni Pak Jakun.